Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-dawa'u alladhi yastajlibul khawfa. Ad-dawa'u utawi iki iku bab nerangaken tombo alladzi kang yastajlibu kang amrih narik apa alladzi al khaufa ing wedi i'lam ruwasira annaman ing sak temene wong qaada kang tetep utawa lungguh bihi kelawan man apa al khusuru sifat males anil irtiqai saking munggah ila maqamil istibsari maring maqam amrih ningali fasabiluhu mongko utawi dalane man iku ayyu alija yento ngobati sapa man bisimail akhbari kelawan ngrungokaken pira-pira kabar utawi hadis-hadis wal athari lan pira-pira athari para sahabat fayutali'u mongko ningali sapa man ahwalal khaifina ing pira-pira tingkahe wong kang padha wedi wa aqwalahum lan pira-pira dawuhe khaifin wa yunsibu lan bandingaken utawa nisbataken sapa man ukulahum ing pira-pira akali khaifin wa manasibahum lan pira-pira kedudukane khaifin ila manasibir rajin maring pira-pira kedudukane pira-pira wong kang arep-arep al-maghrurin kang kabujuk fala yatamaro mongko ora nentang sapa man fi annal iktidaa ing dalem setuhune manut bihim kelawan khaifin iku aula luwih utama li annahum karana stune khaifin iku al anbiya para nabi wal aulia lan para wali wal ulama ulan para ulama mantun nerangaken hakikat saking khauf wedi dumateng Allah sakniki ya napa carane tiyang niku nggada wedi. Jadi tombone wong supaya saged nggadahi wedi niki ya napa? Sebab wedi niku harus kita alami, tidak merasa aman urip niki saking sandupayane Gusti Allah. Ya'lam anna man qa'ada bil kusur anil irtiqa ila maqamil istibsar. Iyang niku dalam kondisi malas boten enten usaha untuk naik ke derajat untuk berangan-angan, untuk berpikir secara nyata fasabiluhu ayyu alijal istibisimail akhbar wal athar. Maka caranya adalah mengobati dirinya dengan cara mendengarkan pinten-pinten hadis, pinten-pinten asar-asar niku dawuh-dawuh para sahabat lan hikayah-hikayah ingkang dipun sebutaken wonten Al-Qur'an, wonten hadis sehingga piyambake saged mirsani bagaimana tingkah laku orang-orang yang takut kepada Allah dan bagaimana dawuh-dawuh utawi kata-kata mereka. Jadi mungkin kula jenengan ngeten niki mungkin ada yang tidak merasa ingin untuk
berusaha naik ke tingkatan takut. Jadi urip niki merasa aman ngoten lho. Ya apa carane wedi? Carane nggadahi wedi adalah banyak mendengarkan hadis-hadis dan hikayah-hikayah Al-Qur'an tentang orang-orang yang hidup di zaman dulu. Apa yang mereka alami? Apa yang mereka katakan? Lalu kemudian kita lihat, kita bandingkan tentang bagaimana cara berpikirnya, derajatnya. Kita bandingkan dengan orang-orang yang bodoh, orang-orang yang terbujuk. Di sana ada mungkin kekasih-kekasih Allah, ya, mulai Nabi Adam, mulai Nabi Nuh, Ibrahim, Nabi Ismail, sampai kanjeng Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di antara para nabi ada juga para musuh-musuhnya. Ada Korun, ada Bal'am, ada Namrud, dan lain sebagainya. Niku adalah hikayah yang semuanya sebagian besar ditulis, diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran. Lalu kita bandingkan bagaimana Korun dengan Nabi Musa, bagaimana Nabi Musa dengan Raja Fir'aun, bagaimana Raja Namrud dengan Nabi Ibrahim. Kita bandingkan, lalu kemudian kita mengikuti yang mana. Sebab kados kula jenengan hidup di zaman akhir ngeten iki harus ada pengikut, harus ada yang mengikuti. Mengikuti kemana ngoten lho. Wa ammal aminuna fala yatamara fi annal iktida'ihim aula. Menawi kita sampun membandingkan yang baik dengan yang tidak baik, maka sudah pasti kita tidak bisa menyangkal bahwa yang lebih baik untuk diikuti, yang lebih layak untuk diikuti adalah orang-orang yang takut kepada Allah. Karena mereka adalah para nabi, para wali, dan para ulama. Mosok kita umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW niru mungsuhe Kanjeng Nabi, kan mboten mungkin. Pasti yang kita tiru adalah Kanjeng Nabi, sahabat, tabi'in, dan orang-orang soleh setelah itu. Cuman kadang kita tidak sadar sifat kita niku mengikuti tiang-tiang bodoh, tiang-tiang ingkang boten nggada wedi dumateng Allah, karena kita tidak punya niatan untuk meningkatkan diri, ketakwaan kita, ketakutan kita kepada Allah. Tanpa sadar kita mengikuti jejak orang-orang jahat. Wis dalam kehidupan sehari-hari mawon, kita sering mendengarkan kehidupan kesederhanaan para nabi, kesederhanaan para sahabat. Tapi kita kadang hidup tidak bisa sederhana. Wa ammal aminuna fahumul fara'inah wal juhal wal aghniya. Wong sing selalu merasa aman, gak duwe rasa wedi nang Gusti Allah. Wis uripe dianggap nyaman, enak ngoten. Kaya-kaya dimanjakan ambek Allah, dispesialkan oleh Allah. Mereka adalah al-fara'inah, orang-orang yang mempunyai watak dan kepribadian sebagaimana Fir'aun. Napa sifatnya Fir'aun? Nggih, numpuk-numpuk kekayaan, menindas yang lemah. Niku Fir'aun. Bahkan mengaku diri sebagai Tuhan. Wong bodoh-bodoh niku merasa aman uripe. Lajeng wong soge-soge yang tidak punya pengetahuan agama yang luas, sehingga setiap hari dia hanya mencari dan mencari
harta, nggak ada upaya untuk meningkatkan ibadahnya. Nah, dibandingkan, lalu kita ikut siapa? Tadi yang paling pantas diikuti adalah orang-orang yang takut kepada Allah. Amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahuwa sayyidul awwalina wal akhirin. Adapun Rasul kita sallallahu alaihi wasallam adalah sayyidul awwalin, pimpinan orang-orang awal wal akhiri, dan pimpinan orang-orang sampai akhir zaman. Wa kana asyaddan nas khaufan. Beliau adalah merupakan manusia yang paling takut kepada Allah. Kanjeng Nabi niki dijamin surganya. Nggih. Pun istimewanya Kanjeng Nabi di hadapan Allah sampun kita pirengaken tidak diragukan lagi. Tapi meskipun demikian Kanjeng Nabi wedine nang Gusti Allah luar biasa. Kanjeng Nabi meningkatkan ibadah setiap hari dan bahkan mengajarkan pada para sahabat agar senantiasa berhati-hati di dalam hidup, tidak merasa aman. Hatta ruya annahu sami'a qala qailan yaqulu li tiflin mata, sehingga wonten satu riwayat Kanjeng Nabi mirengaken tiyang dawuh ngeten, nalika wonten lare pejah niki tulisane kadose rada simpang siur kali lintune kali syarae kali sinten kali ihyae, atau singkat tapi diperdot tengah jalan ngoten. Wonten tiyang mati syahid saat niku wonten nyritakaken niki kula wonten tiyang mati syahid dalam perang Badar. Ashabus Suffah. Lajeng tiang-tiang pada ngomong bahwa hani an lakal jannah, untung ya mati dalam perang syahid, pasti surga. Kanjeng Nabi pireng tiang kados ngoten niku, lajeng beliau menampakkan wajah yang marah. Ma yudrika annahu kadzalik. Sampeyan jare sapa nek kapan dari ahli swarga? Siapa yang memberitahu sampean? Wallahi anni Rasulullah. Wa ma adri ma yusna'u bi. Demi Allah, aku ini utusan Gusti Allah, dan aku tidak tahu apa yang Allah perbuat kepadaku nanti. Kok sampean wani-wani ngecap wong iku nang swarga? Innallaha khalaqal jannah wa khalaqalaha ahlan. Allah menciptakan surga dan juga menciptakan ahli surga. La yuzatu fihim wa la yunqasu minhum. Tidak akan ditambah dan tidak akan dikurangi penduduk surga itu. Nah, niki nuduhaken nek kapan sedaya tiyang niki mboten aman. Kita tinggal ket mulai zaman Nabi Adam. Nabi Adam niku kesalahannya namung setunggal, yaitu mangan buah khuldi. Tapi tobatnya Nabi Adam 100 tahun. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam ketika melanggar aturan Allah mangan buah khuldi, sing dipaitu mboten setan, sing dipaitu mboten sinten-sinten, sing dipaitu adalah awake dhewe. Tapi ketika iblis melakukan kesalahan, sing dipaitu sinten? Adam. Nabi Adam sing dilokno. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Jadi niku bedane iblis kali manusa. Dadi nek kapan ana wong melakukan kesalahan terus yang disalahkan adalah orang lain,
adalah perilaku iblis. Niku sing pertama. Yang kedua, Nabi Nuh. Nabi Nuh niku hanya satu kalimat kesalahannya kepada Allah. Sampai beliau tidak mau mengangkat kepalanya selama 40 tahun. Nabi Nuh niku sabar bertahun-tahun terhadap perilaku buruk kaumnya. Bayangkan hampir 1000 tahun Nabi Nuh niki berdakwah. Hanya mendapatkan berapa orang sehingga dipunjuluki ulul azmi. Tapi saat banjir bandang datang, banjir tofan datang, Nabi Nuh niki mboten mentolo. Ningali putrane niki mboten mentolo. Bagaimanapun yang namanya orang tua mboten mentolo, ningali anak kesasarnya kan mboten mentolo. Akhirnya datang Allah wa nada Nuh rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli. Dungo datang Allah Nabi Nuh, ya Allah, sesungguhnya anakku adalah bagian dari keluargaku. Maksudnya itu njaluk tolong nang Gusti Allah, anake dikongkon nyelametno ngoten. Saat banjir niku datang. Wa inna wa'adakal haqq wa anta ahkamul hakimin. Sesungguhnya janjimu adalah hak nyata dan engkau adalah hakim yang paling bijaksana. Kata-kata niku dibalas sekaligus Allah. Qala ya Nuh innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Nabi Nuh, dia bukan keluargamu. Karena dia adalah perilakunya tidak soleh, tidak layak, tidak patut. Fala tas'alni ma laisa laka bihi ilm. Jangan kau minta kepadaku sesuatu yang kamu tidak tahu akibatnya. Niku menunjukkan bahwa ketika anak niku berpisah dari bapaknya dalam hal akidah, itu secara secara akidah dia bukan anak kita, dia orang lain. Makanya gak oleh dijalukno slamet, dijalukno swarga nang Gusti Allah mboten angsal. Nek kapan anak niku sudah beda agama, beda keyakinan. Niku Nabi Nuh dipaitu kali Gusti Allah kaya ngoten, izin kali Gusti Allah. Karena niku adalah merupakan peringatan saking Allah, gak oleh njalukno wong non kita agar dia diampuni oleh Allah. Sepanjang dia niku beda agama, beda keyakinan. Niku mboten ngangkat 40 tahun, izin ambek Gusti Allah. Niku satu kalimat. Terus Sa'labah niku nggih, Sa'labah bin Abdurrahman Al-Ansari. Layani Kanjeng Nabi. Namun sekejap dia melihat tiang sing mboten klambenan atus niku. Oleh melayu gak karu-karuan sampai dipun padosi Kanjeng Nabi. Niku para sahabat. Terus Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku ada 3 kebohongan yang padahal cara umpamane tiyang biasa ngoten nggih mboten dosa. Nabi Ibrahim nalika ten ngene kuil mentungi napa nika? Berhala nika. Niku Nabi Ibrahim ngongkon tiyang sing ngarani dheke niku takon nanggene berhala yang paling besar niko. Bal fa'alahu kabiruhum. Padahal ya bojo mosok iso ana napa jenenge watu iso ngepruki kancane kan mboten mungkin. Nomor loro nalika Nabi Ibrahim napa jenenge bojone dirampas kali raja nika. Niku nganggep iki sapa? Iki saudaraku. Dan seterusnya. Nabi Ibrahim saat itu nalika besok tengene pada maksar dipun jaluki kali para umat agar memberikan syafaat. Nabi Ibrahim mboten saged. Ojo cacak ngekei syafaat nang awakmu, aku kurban mesti soalnya biyen tahu bojo. Nabi Musa tahu ngantongi tiyang mboten sengaja mati
Mangke di hari kiamat nek kapan dijaluki syafaat nggih ngoten. Aku yo gak mesti kok. Lah kok nulungi awakmu. Hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersedia untuk memberikan syafaat. Terus kula jenengan sedaya meyakini si fulan masuk surga. Swargane sapa? Malah saat ini membanggakan nasab, lajeng meyakini bahwa kita, dia dan sebagainya itu masuk surga. Ini surga sing nomor pinten gitu. Pemane ngecap ikon rokok, koyo-koyo wis dadi pegawe dina kiamat pisan. Sakniki mulai nyateti sapa sing nang swarga, sapa sing nang neraka. Luar biasa tiang akhir zaman ngeten niki wis koyo-koyo dheweke wis ahli swarga. Niki wong sing merasa aman. Nggih. Nah, niku bahaya sebab tidak punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala dzalika aidan ala janazah. Kanjeng Nabi mengatakan hal yang sama ketika suatu hari Kanjeng Nabi niku melihat jenazah. Melihat jenazahnya Utsman bin Maz'un. Wa kana minal muhajirin al-awwalin. Utsman bin Maz'un niku termasuk golongannya kaum muhajirin yang pertama, orang yang ke-14 masuk Islam. Coba, orang yang ke-14 yang pertama masuk Islam. Beliau ikut hijrah ke Habasyah, nggih. Habasyah niku nggih Afrika cara sakniki. Lajeng hijrah yang kedua ke Madinah, ikut perang Badar. Cuman mantun perang Badar sakit lajeng sedo. Ngoten niku umum, bahkan Ummu Salamah niku dawuh ngeten, hani an lakal jannah. Beruntunglah engkau wahai Utsman, engkau pasti akan mendapatkan surga. Lajeng Kanjeng Nabi ningali Ummu Salamah nggih ngoten, faqala wa ma yudrika Ummi Salamah lancang sampean ngomong ngono niku walau ngomong hani an lakal jannah, lancang sampean ngomong ngono. Jare sapa nek kapan ahli swarga? Faqalat ya Rasulullah farisuka wa sahibuka. Loh, terus begitu Kanjeng Nabi. Utsman kan pun jelas orang yang pertama masuk Islam. Dia adalah yang menjagamu. Dia yang menjadi sahabat kamu. Dia mengikuti hijrah dengan kamu. Bukankah dia pantas masuk surga? Faqala inni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma adri ma yuf'alu bi. Iya, tapi aku dhewe lho. Utusan Gusti Allah, aku gak roh. Aku bakal diapakno karo Gusti Allah ya gak roh. Kok dadak wong liya wis dicap nang ngene swarga. Dugi menikulah fakanat taqulu Ummu Salamah ba'da dzalika wallahi la uzakki ahadan ba'da Utsman. Ummu Salamah lajeng sumpah demi Allah mulai saiki sausé Utsman iki aku gak bakalan mensucikan orang, menganggap orang itu suci. Mboten enten tiyang dijamin masuk swarga niku mboten enten zaman sakniki niku. Kok dadak sakniki menteng-menteng paling apik, paling hebat, wong liya elek, wong liya sing salah. Pengikute kuwatah ngoten nggih. Auzubillah. Nah, niki rasa takut nggih. Kula ilustrasikan ngeten lah cara takut niku. Nek wonten lari alit nggih, tasih alit ngoten niku. Ijen. Niki lajeng piyambake kepethuk kalih serigala. Niki ten ngene ihya dipun ibarataken ngoten. Kepethuk serigala, kewan-kewan buas utawa ula. Mara ten ngene areke. Sebelumnya dia belum mendapatkan berita seberapa bahaya binatang buas niku utawi ula.
tentu lari niki mboten gadah wedi. Mboten gadah wedi, wong gak ro bahayane macan iki ya apa? Gak ro bahayane ula iki ya apa? Bahkan mungkin kala jengking gak ro bahayane. Mungkin ya digawe dolinan atau mungkin ya ditumpaki nek kapan iku ana macan. Tapi ketika dia bersama dengan bapaknya, ningali bapaki ana macan layu, ningali bapaki ana kala jengking lajeng dipun ilangi, ningali bapake ningali ula niku lajeng piyambake mlayu. Mungkin dhek ndelok bapake, lha apa bapak iki mlayu? Ana macan, lha apa bapak iki mlayu ana jengking? Ana ula. Mungkin bahaya. Nggih, bapake ngomong nek kapan awas, itu binatang-binatang yang berbahaya. Sejak saat itu anak niki akan meniru perilaku bapaknya. Ono macan dhek melayu, ono ulo dhek melayu, gara-gara sampun mendapatkan pelajaran saking bapak. Nah, wedine wong awam kados kula jenengan sing ngeten niki, kados wedine bayi niku. Kita memang tidak pernah punya rasa takut secara nyata karena kita yang namanya surga neraka itu rasanya mawon kita mboten saged nglausaken. Tapi orang yang dekat Allah, dekat dengan Allah, para nabi niku memberikan pelajaran, memberikan pendidikan lewat perilaku beliau, kata-kata beliau. Baru kita mengikuti mereka, ngoten. Mangkane nek kapan kita niki wedi ambek neraka, ini mbayangaken iki mboten patek wedi nyatane sing dosa ya puwancet ae ngoten, tidak pernah merasa ingin meningkatkan amal ibadah. Pramila sinten sing kita contoh selain Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikulah sering-sering kita ngaos, sering-sering kita mirengaken mauidhah, sering-sering kita terus Al-Qur'an. Insyaallah kita sedikit demi sedikit tambahi ilmu, tambahi wedi dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku mawon mugi-mugi manfaat.